أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله seneng kamu sih kawi kawi metu neh wes saking kawai aku erung metu ini jenenge ono udel pangan tengu ya iki maksudte ono diagel metune setengah telu kok mesti anggere lakon iki lho gumun aku sesuk rasa mangkat cil rasa mangkat piye aja ngaco ketoprak panjianom kok sesuk ora mangkat lho ngawurmu lho. Napa makan nang ndi wong panjenom prei? Iya deh. Iki apa nanggap dagelan? Wong ki nanggap toprak. Kowe ditulisane ngarep kowe. Sandiwara ketoprak panjenom lho. Ketoprak to ora ana sandiwara dagelan panjenom gak ana. Ya, iki nanggape ketoprak ya ora dagelan kok ya. Iya. Ya iya. Eh, di wong kowe bocah iki cah iki ra dihukum mare yo. Di surat kuning wong e. Bar iki sing ngomong kowe lho. Masa mbak rani edan wong e. Berarti kowe lho. Aku muni ora dihukum kok. Lah ra dihukum lah nek mateni wong ra dihukum kan berarti di surat kuning. Pengacara otop kuwi lho nek anggere ning surat kuninge ora bakalan iso mlebok. Lah iya alhamdulillah. Lantaran ketoprak panjianom sing nijil sangka desa Kutuk. Kang dipimpin Rama Supardi Yono SPD SPD tenan pura. Iya. Oh ya wis. Dalam rangka apa ki? Cukai apa ya? Alah cukai pokoke rokok ilegal. Rokok ilegal. Heeh, mulo
kowe tak omongi kanggo dulur-dulur ngendi kene ploso. Tuku rokok sing bermerek, sing bermerek. Aja sing ana cukene. Sing ana cukene. Nek sing 10 mengisor kuwi genah. Ya kala mangsane ana sing asli ana sing palsu. Umpama ana kuwi nek sing ora sing ngetokno ora biak cukai, wih berarti yo palsu. Palsu. Oh, awet dik sore kan diomong nongol. Oh iya. Ijin gampang, loh, dipermudah tanpa biaya jari ini mau. Tenang dik sore. Tenang dik sore muni nengono. Tekoku carry jadi yo gak roh aku. Muni nengono dik sore. Nyanyi del. Nyanyi we pak iso nyanyi. Suwen. Nyanyi sotran pura. Iso. Nyanyi apa? Nyanyi nih mbahmu sing wis mati yo iso lele. Ora ono mbahku mati nyanyi, ono nyanyiane iki gak ono. Pas diangkat ning band desa kae. Heeh. La ilaha illallah. Kuwi ora nyanyi. Apa disolawati kuwi jenenge? Campur sari kulino. Campur sari kulino. Dangdut kulino. Lah pop iso? Heh, pop. Nek pop durung iso, Dek. Pop ora kodak. Iso. Lagu kok Malaysia le. Lagu kok Malaysia? Apa? Isabila adalah akulah pendukung. Aduh. Oh, lagu malah Garuda Pancasila. Burung kakak tua hinggap di jendelmu. Eh, ora jendelmu. Lah piye? Jendela. Jendela lek karo kowe nek karo wong nonton kuwi ya jendelmu kuwi nek ndak. Wah, jendela. Nenek sudah tua. Giginya di jendela. Giginya kok di jendela lho. Giginya tinggal dua. Kayak sandong. Bocah ape mati cah kuwi. Jebule malah ngono aku. Lah iya, burung kakak tua kan kowe. Topi saya bundar iso nyanyi. Iso. Topi saya bundar, bundar topi saya. Kalau tidak bundar, bukan topi saya. Topi saya bundar ning diganti. Bundare besar. Diganti besar, topine diganti anu. Tenan pura. Iya, tapi ini diganti anu, besarin diganti bundar. Anu saya besar, besar anu saya. Sik dong. Anu kok kowe ngerti rene lho? Ya anuku ngono e. Maksudte anu ki ora kuwi. Ya topi mau kok ndak malah ngerti kene. Sri Minggat. Sri Minggat tuh bisa nyanyi? Iso. Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Pirang tahun anggon kunggoleki. Aduh. Malah tekan sewu kutho. Rasa sewu kutho ne. Sri lo Sri Minggat kok tekan. Kuwi ya Sri. Rungokke kok. Iya. Sri. Kapan kowe bali lo pas? Iya. Kowe lunga ora pamit aku. Pirang tahun anggon kumpulnya. Ora kodang nyanyi, ora sah nyanyi. Sri Minggat kok ngono. Piye? Sri. Ha. Kapan kowe bali? Loh, kowe lunga ora pamit aku. Pirang taun anggonku goleki aku. Salah lele. Koyo melok-melok teko sawu kutha. Dang bali yo Sri. Dang bali yo. Aku loro ana putri. Malah tekanane di lumut. Reget tanganmu kok. Kene reget apa? Jorondo weh. Si Jorondo. Biyen mulo sliramu tak atuhi. Luhur as
Malah tekan pujian. Si Jorondo kok yen mulo selimu. Aja dipedhot kowe iki ya malah gugup-gugupi aku seliramu wis. Aja dipedhot ge. Nek dipedhot yo le. Malah seli. Seline sapa? Yen mulo seliramu wis tak aturi. Dur asar. Endang. Oh aja mbok ngono. Kowe nak mbok wehi kok malah gak penak. Dadak kowe. Biyen mulo seliramu wis tak aturi. Oh, ngono aja. Biyen mulo seliramu wis tak aturi. Lah, golek bojo aja kaya aku iki. Engkang ibu asmane Siti Aminah. Ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Kok pujian terus ojong? Si Jorondo kok tekan kok nurut-nurut lho. Teko ki ngebleng adekan. Ya bilang ndang gerem metu setengah telu mesti ngebleng. Iki jelas iki. Kowe nak ngono ra selawatan berarti kowe wong Islam. Yo aku wong Islam lho. Wih. Islam, tak takoni, nek krungu anjen wong Islam terus apa? Salat goblok kuwi. Alah, kowe yo ora Islam tenanan nek ngono. Islam KTP nek ngono. Wong ada, wong Islam krungu adzan tetep salat. Yo kliru. Lha piye? Krungu adzan nek wong Islam kuwi wudu sik lagi salat. Wudu sik lagi salat. Oh iya ya. Ana apa salat ora sah dadine nek ora wudu sik. Wudu sik lagi salat. Nah, kowe wong Islam. Islam. Wong Islam iki salat sedina sewengi ping pira? Ping 5. Bento. Kok sebento lho? Oh iya, selamu KTP nek lho. Isa subuh durah sampe bisa. Ora iso, tetep aku lho. Lah nek kowe wong Islam, sedina sewengi salat ping pira? Saelingku. Lho kok saelingmu lho? Ya iya. Kowe mah krungu adzan. Allahu Akbar. Eling. Eling. Mulai salat. Ora nek kowe timbang kowe jengkang-jengkang awo nek gak eling modiar majnun piye alah gayamu lho saelinge ya heeh lah saiki tak takon ngongkon wong salat untuk pahala apa dosa walah pahalane gedhe lek ngongkon wong salat pahalane gedhe alah yo goblok nak kowe goblok piye ngongkon wong salat ki dosa heeh dosa dosa iki dosa lha lagi Allahu Akbar le tukokno rokok dosa ora oh lagi salat yo dikongkon. Wong salat berarti ngene tak takon dhewe. Piye? Iki perkara mudin. Mudin. Mudin nggonmu ki nek nyiarke wong mati piye, Dik? Lho. Nggonku mudin nggonku nek mbrangkatno wong mati. Heeh. Kuwi ya biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mayit menika badhe dipun berangkataken. Mayit menika sae napa sae? Sae. Mesti sae. Nek mudin nggonku gak ngono ya, Dil. Lah piye? Lah mudin nggonku bekas MC ya. Bekas MC ya bekas. Lah nek mbrangkatno wong nek mbrangkatke wong mati aneh. Yuk kita sambut mayit yang satu ini. Mayit yang satu ini tinggi badan 165, rambut ikal kulit kuning. Siapa dia kalau bukan yuk bareng yuk pelapa. Kuwi mesti nak nyiar rompeh bekas MC. Lah kuwi sing tak siah terus piye? Sing tak siah ya. Hae, mudin kocluk ngono kuwi. Lah kuwi lak kocluk piye nyiarke ngono. Ya bekas-bekas MC dangdut lho, mosok berangkat wong mati, wong ninggal rek ya. Iya. Ning meneng-meneng aku dhisiki asline juara qiraah lho. Lah kok ya iso qiraah tenan. Tenan. Wis iso qiraah? Lho, iso ngaji tenan. Lho, ngaji le petang taun teko Tabat Yada aku. Nggih. Ana wis petang taun tekan Tabat Yada tok. Gak apa-apa to. Sithik sing penting kan isi. Nek ngono wis iso ngaji, iso qiraah, buktekno ning kene. Iya, oke no. Aku sing kira aku sing terjemahke. Oke, siap. Yo. Wes sampe teko jam 4 karepe to. Nyatane dagelan metune setengah 3 kok. Iki aku ngesakno sing tak nunuti ya, Dong. Heh, sing ngesakno sing tak nunuti ya, Dong. Lah,
Arjen karo kowe ora bareng lek ya. Ya lah yo. Sabar ya, Ko. Wong sabar iki kekasih Gusti. Lah, innallaha ma sabirin. Utang reso nyaur. Iki aku telemong. Lah piye? Innallaha ma sabiri re, utang reso nyaur. Lah engger ana bang plecet bang titil ning nggonku innallaha ma sabirin Mas, ngaku ngono ya. Oh, gak iso nyaur. Gak iso nyaur ya. Oh iya artine kuwi nekno. Wis sing kiraah aku sing ngarteno. Rungokne. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sadaqallahul adzim. Ah, ngamuk. Endong, kok mbok buka terus mbok tutup ora mbok iseni blas iki lho. Oh, ben dirubung laler to. Apa panganan malah dirubung laler iki lho. Wis iki tenan iki. Wis sing terjemahno. Wih, wih, wih. Kaya ceblokan LI. LI iki ngendi? Aku ora roh LI le. Los Angeles. Ya. Ya. Bis malam salim saliban nabrajib. Bis malam salim saliban nabrajib. Ada pedagang asongan dodol sego pecel. Ada pedagang asongan dodol sego pecel. Apa yang nganggo kulup? Kuluban godong telok godong jati kasar. Kuluban godong telok godong jati kasar. Payo kolu. Serden prayo ngombe barang ngombe kok aku law fantan sprita ngombe Coca-Cola Fanta Sprite ahua. Sodokorono, sodokorene. Sodokorono, sodokorene, sodok dase. Lagi isokiro atenan pora. Ngamuk dan. Orang ngamuk piye bareng dibuka terus ditutup radiseni. Bareng ngiseni kok bis malam salip-salipan nabrajib. Kok ora mati sisan kowe? Ben dadi wong wong pinter ngono. Ora rasa kira, ora sah kira. Wis rasa. Wis jam 3 nyanyi, Mbak. Oh, nyanyi iki ana arjene. Stasiun Tugu iki kan live streaming. Iki dulurku sing ning Bogor iki. Sing ning Bogor nek. Karo sing ning Kalimantan. Yeah. Iki njaluk lagu. Apa? Terkhusus sing ning Bogor sik ya. Sing ning Bogor. Lek Nur, lagumu tak puter lek. Lali janjine. Lali janjine. Untuk yang di Bogor. Nah, nek sing nang Kalimantan kok apa? Gak request. Oh, gak request. Mah obrol njaluk stasiun Tugu mah. Iya, engko. Aduh, bojone wis ngontak ngantuk ning. Alah, kowe mau mangkate kudu turu asine kok. Wis ngiler mau. Nginang ngene. Iya. Yuk. Stasiun Tugu Lenor. Lali janjine pas stasiun Tugu engko sik. Lali janjine yo lali. Sorry kok, kandhane nek kebleng kok. Lali janjine. Panji Laras. Panji Anom.
audio sound system. Iki lho bocae. Apa iki lho bocae, bro. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengeng ngene ana kene aku nunggu kowe kawan Solo SMS rambat resi yen tak telpon malah kopateni manggel aku manggel yen kerpatu pipimu mesti tak siwel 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 lalah siwel lali janjine andane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Janjane kowe ning endi kelagatmu saja nyupriani atiku sujono gandeng wanita liya wasik panjiano cae live streaming dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang pateni atiku sujono yen kepado pipimu mesti tak ciwal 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 ala ciwal lali janjin pateni atiku sujono kowe ketan karo wanita liya hae tak paringi lho lek nur yang di Bogor sawerane transferan mesti
pulsa. Pulsa. Ya, sing penting seneng kabudayan. Ya, ra kuwi ta. Ayo genti kowe. Oblo njaluk stasiun tugu ae ora nyawer njaluk. Wis stasiun tugu opo gak? Nek gak aku Mister Mendem lho. Lah gage. Oke, Mister Mendem. Nah, dina Minggu. Mister Mendem kuwi lali janjine. Oh iya, lali. Bocah anake wong pira dhisik kowe? Anake Pak karo Mbok, anake wong loro aku iki. Wala ora ngandel. Wis ora ngandel. Mbawa tejah nek dolane suwi-suwi rek. Lah kuwi ya aja ngono to, aja ngono rek mbok omong-omongno. Lah iya rek. Ya, ada Mister Mendem. Mister Mendem. Ing wengi iki. Taidoni kenter kengko. Kudu stasiun tuku. Oh, nyanyi ora pas to. Blas. Tak kukurno. Hukumu dawu-dawu ngono. Lagi cendhek sok tak wingu dawu ki nak rong taun tak dawune sakmene. Iya. Sok wae. Stasiun Tugu malah kandhani kok ora iso rek samoke Stasiun Tugu. Ing wengi iki nalikane aku pisan ketemu tak pake sliramu pamit aku pamitmu bayi ngutomu sepine thank you.
Del. Neh kenapa? Jam 3 ketemae bari jam piro mesake. Neh terus obrol apa? Jeriping gedang raja sithik-sithik padha rata. Mengko nek awake dhewe dedolanan lali karo gawean ndak kadukanan karo. Heeh. Sapa? Karo bendarane ya ngene dong njaluk pamit mbok bilih wonten klentak-klentunipun anggen kula. Lho pamit iki pamit ning ndi kowe? Mburi lap-lapan langsung. Ngono. Ngono. Ayo, tetep ngono.